Ciloko, ciloko. Durma gati gewan. Mungso Anoman, mungso Anoman. Ampuh, Wan. Lah ya wis ken biyen. Anoman ki tau tate kondang ngobong negara Ngalengka mateni buta pirang-pirang mongko ra ndek kanca mengijin. Elok e? Elok. Kowe karo bojomu iki gilane kepati-pati. Kangge arep lunga digetake terus mengkeret ning kamar. Nggih, Mas. Nah, ngono kuwi. Sit anu Anoman ditegeli. Oke, Man. Anoman. Apa sing katon? Keketiban papapainah. Panah. Oh iya nih. Keketiban papapanahku. Orang jeng. Jengket tutuh. Tutuh jengket. Lah apa? Jenggletane lho, Man. Jengkelang. Jengkelangku adamu. Titi tinju. Tinjo. Titinjo nganga kerat nyawamu. Wis gek diculke. Nen. Diculke. Engko nek mabur. Wah. Tak totok malah mutar. Mama mati jeneng aku wae. Gilelek ngelemuk bajret Kurawa pilang-pilang rasaku kan bebangal Kurawa ora gelem bali saka kutha Runggu babati gamanmu piye babati gamanmu abuk jilabletu jebletu imbang yen bojo-bojo nek liyane to cepeleke lha apa iki lah dedul mogati dedengkote pola Kurawa ayo durma gati arep ngopo jebul jajamu dibano Elok Edan Edan munyuk cekak apa ini ya? Ya cek gak apa-apa babam kedepe ora pecah Yuk gak kaman Ini gini Bedo sirahmu Tibano Manjat ke sebelah sirah Wah Ejian. Ayo golek sing landhep. Oke. Glaji sinamu dibano. Ampas kowe, bocah. Ejat gak tedas. Cucuk cecok. Ayo dibano. Usaka kok aneh-aneh. Ya ben sak kecekele kile-cile bangunan e. Dial kowe. Sebelah kowe. Edan ayo wis entek golek liyane tapuk sandal rek di banu sandane ojan ora apa-apa ayo wan ono waran aku barisen
aku cek bilang bebalang dengan jauh kalah kalau gue. Aku pekilan pati, pekilan pati dulmo ganti. Nek kali kalah kalau gue, aku hilang bebalang dengan warnyo. Gue apa aku sembahkan. Mati. Uruh. Kartomarmo inggih, Mas. Piye mungsu Hanoman? Mboten biyen, mboten saiki kok. Kula niku ora iso menang mungsu Hanoman. Arep Hanoman niku saya tuwi. Saya suwe kok saya tuwi. Saya suwe umure saya tambah. Ning nyatane saya digdaya. Aya. Wah. Ora ngomongake jaman nom biyen. Dadi gembong mangliawan. Saniki tuwa ya ora suda kekuatane. Kula nyemanggaken, Mas. Tangane atose ra jamak-jamak. Kethek kok ora suda-suda kekuatane. Kurawa niku nom-nom anggremune sore ra ndi kekuatan. Wis dientek-entekke esuk, Kak. Mula sore ya ra ndi kekuatan. Surtayu inggih, Mas. Kalah kawon, Mas. Wah, ngamuk munyuke mere-mere. Kula dibantingi wa banting nengen. Wah, kula semanggaken, Man. Kit biyen kurawa niku mboten ajeng menang kali. Anoman. Mang cobi dhewe mboten dados. Karta denda. Iya, Man. Arang-arang metu kok metu. Metu pisan mbayari larang. Kula semanggaken. Mungsamu sapa Hanoman sami mawon mungsu wis siji Hanoman kok dadak werna-werna ora. Cilaka. Durma gati nggih, Wan. Mungsu Hanoman, mungsu Hanoman. Ampuh, Wan. Lah ya wis kene biyen. Hanoman ki tau tate kondang ngobong negara Ngalengka mateni buta pirang-pirang mongko ra ndi kanca mengijin. Elok nggih. Elok. Kowe karo bojomu gilane kepati-pati. Anggere arep lunga digetake terus mengkeret ning kamar. Nggih, Man. Ndekno kok perang. Pun kula nggawa bendu barang, Man. Nggawa bendu. Bendu kula tutuke blus. Anoman iku kedepe ora. Bendu iki kaya ora landepne lho. Heeh. Sing kedua nggawa graji. Pusaka kok graji. Kiai Senso. Ha iya. Kula glajake silai mung mboten napa-napa edan. Nyilih tukang bangunan cetok lagi nggo nglabul kula saut. Kula tutuke Anoman ya gak apa-apa. Terus sing telakil kula kentekan nakal. Nggawa apa? Sandal. Sandal kula tapukke Anoman melingis wae ora. Dheweke nesu ngantem cangkem kula sak kaya-kayange bles. Kula nganti bengok slumat. Wah. Lemeneng jejeli sikil cangkem kula. Maksrep ngonten waduh. Wah, mongko sikil kethek tengike lah jamak-jamak. Lah iya, nganti wah toban, Man. Terus ban niku lak dicandak banteng teng anu napa? Wantem rai kula banter-banter duwel nganti kontal tekan nggon kendang jaipong. Kalah. Pengedune kawon, Man. Kula cuma enggak akan pun monggo dilahapi. Lho lah menang nek kali Anoman. Sapa iki sing arep mungsuh Anoman? Sapa Kurawa? Mbok wis rasah cit. Wah, mboten. Fanmu ora mangkat. Mboten dados apa, Man? Mboten dados sajab. Sadap. Sabab. Mumungsuhe. Mungsuhe Anoman. Amo susu-susura merata, jaya merata. Imbang padha-padha. Nek omong ora nang jeron kotak kene mletu kene. Siap.
Anoman. Munyo. Heeh. Edian. Sesesing pun maju sinten mawon? Kartomarmo kalah. Surtayu kalah. Kartodendha kalah. Durmagati saiki mlebu UGD. Durmagati. Heeh. Cici. Citraksi. Tutu. Cici. Cilok. Tutu. Cici. Cinta. Tutu. Tatu niku lho, Cidera, Man. Si, tuturmu ganti Cidera. Apa. Panu tu. Apa. Pasok. Wes. Oh. Apa. Pacar. Tutu. Apa sing nganti rendata minta pertolongan? Parah. Mlebu gede kok. Mungso Anoman, mongko Anoman ki gembong mangliawan. Tau tate dadi senopati ning Prabu Rama Wijaya. Ayo, maju ora? Nenek nganti Citraksi ora maju niku wi. Wiron. Dudu. Wi. Wiyarti. Dudu. Wi. Seseng isen niku lho, Wirang. Wirang bebarang. Anoman. Kok aja girang gemuyu. Wis iso ngundurke Kartomarmo Susurtayu karo Kartodendha. Iki ki Raden Harya Citraksi. Iya Raden Harya Cici. Citraksi. Tutu. Sopo? Cidera. Lho. Citraksi. Cici. Kok kelakon mama. Mati dragon cuk cengkeng cengkeng sirahmu lega nang ati kok. Citraksi dada dasar keporone apa asu anoman kok kowe iya dasar poronya to kok iki aja nggel leleng aja genggem mbembelo sisirahmu iso ngalahke Kartomarmo Surtayu karo Kartodendha toto amuk kabeh do masuk rumah sakit. Neneng iki senopati ngestina Raden Harya Cidera. Citraksi. Ora lakon mama mati dening aku derajat apa kowe? Omongan marai loro napas. Sampluk pisan jengkelan Wanda. Ora sembodo alole omong. Ayo tak yo. Ladene ana Anoman. Pi piye? Cicit. Kok ming sedelo. Ora kaya lemu sum sumbar. Didiantem pisan kok ngletak cit ce cerewet la kono memen kari omong kene iki sing tumandang ngrek rasa wadah piye nggawa tumbak oke kuku kula tak jupuk panah iya Nah, ngono kuwi. Cit Anoman ditegeli. Oke, Man. Anoman. Apa sing katon? Ketiban papapainah. Panah. Oh iya, Lik. Ketiban papapanahku. Ora jeng.
jengket tutuh. Tutuh jengket. Lah apa? Jengletan iki lho, Man. Jengkelang. Jengkelang ku adamu. Tinju. Tinju. Tinju nga kerak nyawamu. Wis gek diculke. Nan. Diculke. Engko nek mabur. Wah. Tak totok malah mutar. Mama mati jeneng aku wae. Apa ora nantang panah-panahan raku apa piye? Sorry Wan lah. Sesampean nang kono dadi kena. Ana wong tuwa kok dimbat cengle ora. Sak penake dhewe mundur. Ora sida mana? Rasa. Marugi ni. Wis kebacut takoke. Wis ora. Ditoki ya sing ngopo-ngopo ana. Kula niku nek wis ngetokke kudu entuk mangsa. Iya sesuk tak goleki. Aja kuwatir. Dul. Nun. Maju ora le? Nun. Maju ora. Mungsuhe Anoman mang minggir lho trajange dhewe ya. Nyat-nyat. Ngatasé iki mung kewan kok digdayamu kliwat ukur lho, Mar, marejan. Urawa 100 cacahé bubar maut ora karo-karuan pe mungsuh munyuk sak gegem gedhene. Rasaku kan bebangal. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Piye? Kowe apa aku sing tekaning pati? Candhak. Bondo tanwak rante aku golek kambil we. Wah, iki nanggring ngene iki. Ya ya ha wis ra. Ha. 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 Wah, wanggere meringis terus twer ngono kuwi. Wah, gitok kuwi iso mengkorok. Iya. Sae. Aduh. Kaya. Minggat. Aduh, teratapan an. Medeni tenan. Meringis gek siunge dawane ra jamak-jamak. Ngopo? Sopo? Aku wae. Aku piye? Wes sesuk mau. Oh, ngono ta? Oh.
Aku ya suwe-suwe ngerti basa ke wan suwe-suwe. Waduh untuku kedadung mik. Sik, untuku kedadung mik e. Lino. Ah, ya tak doke sike, engko ndak ndaduk meneh. Yo. Wah, oh iya. Wah. Ah, ah, iya. Woi. Iya, ayo iyong iyong. Iya, lo, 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 lo. Iya. Oh, ah. Halo iyo. Piye dur? Ngaso. Ngaso, ngaso, perang niku ngangge ngaso barang. Perang kok terus-terusan ambyar. Wong nganggo ngaso, dengok-dengok. Kebet-kebet. Nyumet udut. Ayo. Bon, rampung le ngaso, maju meneh. Siap. Pak Dombani lho aja nganti kalah. Mboten ajeng kalah. Mungsuh munyo kalah niku isin. Yo, yo. Ah, hai. Wah. Ah. Wet. Cengengesan. Ngeguyu to. Yo. Telateni wae. Wis wis ora kecekel. Kok ra ngirama iki? Sampeyan iku wong tuwa napa bocah? Lah ya wong tuwa, wong tuwa ana wong ngoyak munyuk ditirokke. Mirang-mirangke aku. Kowe tak omongi ya, Dur. Munyuke wis minggat ket mau. Kowe isih inclaki inclik. Galo kae. Ki bangsa ku angel men to isi. Cekel kok ya. Terus, terus tuh. Terus, pokoknya kudu kowe luwih cepet mesti kecekel. Kok bakok. Kowe iki ngapa? Anemane wis minggat kok. Begijikan. Kene, tak suwuk. Mundak Kang Supan. Asyawa sira. Wes eling kula. Masule. Aja nganti dadi. Ayo, aja dolanan. Aku gah Pangeran Pati dijak dolanan.
Bengkarno mawinges-winges katon ring landheping Trisula. Muka margata lir kabaranang. Paman Arya wonten jauh. Pripun kabar peperangan? Sampeyan kok ngendelke Kurawa to, Nggir? Nggir. Mongko mungsuhe Kurawa niku Anoman. Anoman niku pendhita Debya Suraksekti kalintang jayaning perang inggih. Mangwes padake nggih dipun tingali. Kurawa bubar mawut tanpa saged kinukup. Mergi Anoman ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara, "Kowe lah jagat Dewa Bathara." Lajeng kados pundi? Inggih, sakmenika namung gumantung kan panjenengan. Lho, kalian kula pripun? Sampeyan wis saguh ketemu karo Kesawa Sidi. Mongko Anoman dadi pepalang sampeyan nggone bakal ketemu kalih Kesawa Sidi. Inggih. Ngeten mawon. Anoman ditegeli. Anoman ditegeli pripun? Sampeyan manggunake pusaka kadewatan Kyai Kunto. Paman, wonten dawuh. Kyai Kunto menika mboten saged medal saking langkapipun menawi dereng tumapak perang ageng Bratayuda. Menika pusaka kula, piandel kula. Piandel panjenengan menika ora kathah to. Mbok sampun ngantos sawel. Dinten sakmangke dipun ginaken kemawon. Pusaka kawangga menika bebasan sampun mboten saged dipun wilang. Mawi wilanganing driji saking kathahipun. Menawi namung ikhlasaken Kyai Kunto, kula kinten mangke paduka badhe pikantuk pusaka sanesipun. Anoman boten sagetan boten badhe kuwawa nadhai Kyai Kunto. Nek Anoman tekaning pati sampeyan iso ketemu karo Begawan Kesawa Sidi. Anak Prabu Ngawangga pikantuk pepakem aku Tarama dipun aturaken ing kengro rayi ing Ngastina. Tumuntun panjenengan badhe kondang kawentar-wentar. Jagat menika sami ngondo dateng nalindring Awangga Adipati Basukarna. Karno mawinges-winges katon lir landheping Trisula. Paman Arya wonten dawuh. Nanging ngaten badhe kula tamani Kyai Kunto. Nggih, larak ngaten. Sampeyan boten sami geringa-ringa. Anoman kenging Kyai Kunto sak Kesawa Sidi nek perlu. Anoman mati Kesawa Sidi tekaning mati pepakem aku Tarama badhe dados gaduhanipun Nata Ngawangga menika langkung prayogi. Lantas minggah. Oh nggih, ngestaken dawuh nggih. Malumbat sampun prapteng witing. Prapteng witing naga sari mulat mangandhap katingal. Panutya yukur aking iga-iga kaeksi. Mastu nama sidam sekaring bawun langgeng. Lah kok dadi kaya ngono? Narpati Ngawangga nglepasake Kyai Kunto. Mongko bareng tak sawang playune Kyai Kunto ngener ning dadane Anoman lan uga ngener marang pertapan Kutharunggu. Yen to nganti kateman Kyai Kunto tiba ning Kutharunggu ora kobar pertapan ning Kutharunggu.
sak pepundenku sang Begawan Kesawa Sidi. Eh, Narpati Basukarno. Kowe wong gampang dibombong karo Patih Sengkuni. Nganti kowe nglepasake Kyai Kunto ingkang durung titiwah yane mangsa kaloran durung wancine. Aja nglakon dosa tak saut Kyai Kunto. Mbuh dadine kowe Narpati ngawunggo. Saya menata imbang yang podo-podo Senggono arpa kue kondang tadi senopati ning pang jaman Romo Wijaya kue wes lalu mangsane iki jaman saiki kue ora bakal bisa aduh loh loh wah mati aku kan podo menapa ngger kok jelih-jelih bengok-bengok kados lari alit kula wau nek mboten gugu karo pangandika sampeyan mesti kemawon mboten wonten menika lampahanipun ngantos kula menika dhahar aturipun Maman Sengkuni kula kirang ngedalaken Kyai Kunto. Kyai Kunto kula uncalaken ngener dadanipun Anoman miwah pertapan Kutha Runggu nanging mugi dados nang ngawuningan Paman. Kyai Kunto mboten kok kenging dadanipun Anoman ing disaut karo Senggala digawa mlayu. Munggah wonten ing dirgantara Paman mati kula Paman kula kecalan pusaka. Kula ora iso urip kawan mati tenan kula.